Iki aku atene gawe bakso kilat lur. Nyapa kok bakso kilat lah sebabnya aku gak usah gawe pentol-pentolan wis. Nah iki aku duwene mie niki lur, mie suun ngene iki. Nah, suun ngene iki. Terus tak wae bumbune, bumbu kuah bakso ngene iki wis. Dadi gak angel-angel. Bumbu instan wis siap. Terus ana maneh iki ladaku mrica bubuk yo instan pisan, nanti cepet lho jenenge bakso kilat lur ya. Terus mari ngono ana maneh bubuk bawang putih desaku. Nah iki terus mari ngono ana iki lur brambang goreng saiki iki. Terus ana maneh iki pentol ya wis dadi gari nggodhog tok, gari manasi tok. Oh jenenge bakso kilat aja gelis lho, dadi ndak usah giling nih. Ya tak ceklekne sik lur ya. Iku mau jenek seledri karo bawang godhong daun pre lur ya. Bawang pre lah iki banyune wis gembulak, ate tak ngge ngecom ini lur. Nah, mie soun iki di com ngene, terus pentol garing nyemplung-nyemplung ngene wis. Dadi gak usah gawe apa kuwi jenenge daging digiling, wis langsung dadi pentol ngene enak gulis lur. Dadi gulis cepet. Jadi jenenge bakso kilat lur. Bakso didol wong timam dhewe lur. Terus brambang pre karo seledrine tak rajangi ngene iki ya to. Bar tak rajangi mari ngene tak cemplungke nang gone pentol ki mau. Lah iki wis bumbu-bumbu kok mau wis tak cemplungne lur. Cendak sempat nyoteng terus iki tak wae brambang gorenge lur iki. Nah wis ngene wae, brambang goreng semakin banyak semakin enak. Tinggal aku pas duwene mesak ipet lur ya. Iki pentol wis gembulak-gembulak. Nah ngene iki semari ngene gek siap di apa jenenge disajikan lur ya. Sik lur aku tak njepik mie suhune mang lur ya iki. Nah iki seneng aku ngene iki lur. Iki gak ono cambahe toge gak ono wis, gak ono kubise gak apa-apa wong pam dhewe kiduki ngene lur ya. Nah lek tak ciduk ngene iki mari ki gari maem dinikmati seadanya. Wong duwene ngene rek gak didol ya wis lur ya. Monggo lur katuran dar bakso bareng-bareng bakso kilat sebab lek gawe serba instan kabeh lur, gak usah giling dhewe. Di sini ki lur sembarangi instan pokok mateng kena tinggi ganjele weteng dinikmati dhewe lur ya. Yes bene lho wong ora didol. Yes muga-muga dadekake berkah ngono lur ya. Ya wis lho sakmene sik lur ya nggone ngonten gawe bakso kilat, semoga saja terhibur dan bermanfaat. Matur suwun ya lur ya.